Nikene kurang ajar sing diantem cangkeme. Aja padha sembrono lho. Model iki ambak mung kaya ngono sikatane nganggo botol lho wi. Botol masa pasangan serasi. Lho, ra tak omongi to, Nduk. Hah. Ki anakku kabeh. Wong biyen ki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa, sok-sok areng. Nah, terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune. Nah, Lah tanggaku entek rong truk dienggo sikatan terus wong Banyol iki sing realita lho. Mosok kurang realita piye lho? mosok sikatan sampe botol 2 rit